Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur-dulur kabeh, dulur-dulur semuanya, ketemu maneh. Selamat menunaikan ibadah puasa bagi teman-teman dulur-dulur yang menunaikannya. Nah, sore iki mbok wedok arep masak sayur bening, iki rencana ya arep tinggo berbuka puasa ya. Iki le masak ya ming ala kadarnya wae. Iki engko arep masak sayur bening, sayur bayem ya engko dicampur karo apa karo kubis apa karo apa ya lho. Dadi nek poso ngene iki apa-apa panganan kuwi rasane ming enak ya, Dur. Dadi masakan kuwi rasa mewah-mewah, masakan ala kadarnya, masakan desa kuwi ya nenge ming jangan bening, nenge ya ming jangan kluweh, jangan lodeh. Ya wis ngono kuwi lho. Engko nek arek lawuh ya arep lawuh apa. Tapi menurutku nek poso ngene iki sing penting ana nasine ya. Ana nasine engko segala macam lawuh utawa segala macam sayur iki nek menurutku wis enak ya. Pokoke wis engko ki nek ngeleh kuwi nek wayah berbuka kuwi ya wis rasane ya ming enak ya lho. Dadi menurutku jangan bening ini iki atau sayur bening ini wis justice ya lho ya. Alhamdulillah iki ya wis goreng lombok karo goreng terong. Iki rencana arep nyambel terong ya lho. Gak iki ya ana gorengan engko iso tinggo lawuh jangan bening ya lho. Ya gorengan ya wis ana apa anane ya. Wis ana tempe utawa tahu wis. Alhamdulillah. Alhamdulillah lur, iki wis wayahe berbuka ya. Wayahe berbuka gek ayo padha berbuka sik. Aku pribadi nek wayahe buka ngene iki engko langsung mangan sego ya. Dadi ngombe utawa minum teh panas terus engko langsung tak sambung buka nganggo sego ya. Tapi nek bojoku atau badhe karo anak kuwi kadang le mangan sego keri ya. Jadi minum utawa ngombe karo mangan goring-goringan apa untuk le mangan besar utawa mangan nasine iki kadang nek wis bar arwah ya. Tapi nek aku pribadi begitu kok langsung mangan sego karo mangan
Apa enenge ya nek gorengan ya gorengan, pokoknya langsung mangan besar ya. Engko kadang nek sego tarweh ya wis engko mangan meneh. Pokoknya alhamdulillah lur, mangan sego lauk sayur bening karo tempe goreng, ojo lali yo karo teh panase. Terus alhamdulillah yo eneng buahe raketang yo pisang ya lur, wis kena dienggo buah. Oke lur, kanggo dulur-dulur sing nonton videoku iki aja lali subscribe ya lur, komen karo like ya utawa jempole. Mbok menapa ngono kuwi lur, videoku dina iki videoku kegiatanku neng desaku utawa kegiatanku setiap hari ya kaya ngene iki. Muga-muga dulur-dulur iso sithik-sithik terhibur ya. Yen ngapunten nek akeh salah neng videoku iki, pokoknya minta maaf yang sebesar-besarnya. Mbok pilih ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.